Ewe mulat mangandhap ketingewal wanudaya koro ekewing gelung lukar awerkis mo weladalah ana bedhes putih gedene sak jaran teji ngaglah ana pelataran pertapan harga samar gak panggeling anomane pancen bener aku pendhita Kendari Sada Begawan Kabiwara sing mburi ana arek loro ganteng-ganteng ya aku Bambang Dwi Wicaksana aku Bambang Dwi Warna Tunggal siswaning Kanjeng Rama Begawan Dewandaru weladalah Bambang Dwi Caksana Bambang Dwi Warna Tunggal pancen bener banggo dhisik ana satriya gagah prakusa didherekno wadyabala sakmono akeh sliramu sapa tumenggung Galenggaraja Wadyabala Negara Tunggul Malawa tumenggung Galenggaraja prapta ana pertapan harga samar didherekno wadyabala sakmono akeh karepmu nampa dawuh saka Prabu Dewasrani Begawan Dewandaru pendhita sing gak ngerti tatanan duduk warga Tunggul Malawa kok wani ajeg pertapan ing wewengkon Tunggul Malawa. Tur maning Begawan Dewandaru tanpa nyuwun palilah ana ngarsaning Prabu Dewasrani. Mula wektu dina kalunggan iki Dewandaru kudu minggat saka papan kene. Pertapan bakal tak bongkar. Aja diterus-terusno bongkar pertapan harga samar sebab anoman nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Begawan Dewandaru kudu njaga tata tentreming pertapan harga samar lho dadi anoman iki meguru ana ngersaning Begawan Dewandaru jedane kaya mangkono. Lah iku gak ngeman karo jenengmu man Anoman. Awakmu iku wis dadi pendhita disembah dening para murid, para cantrik. Kok dadak jek meguru ana ngersaning Begawan Dewandaru. Kanggone Anoman. Wong meguru ngundhakno kepinteran iku gak merga derajat pangkat. Senajan tok Anoman wis dadi pandhita ning ilmuning Anoman kalah jeruh yen kabanding lan Begawan Dewandaru. Senajan tok Anoman luwih tuwa kelawan Begawan Dewandaru ning Anoman isih kudu nyecep ngelmuning Begawan Dewandaru. Weladalah. Pinggir. Pinggir. Pertapan bakal tak bongkar. Bisa bongkar pertapan harga samar yen bisa nglangkai banggene Anoman. Ana berapa pangwedananira ana satriya nentang perkara ing medyaning Tegal Kurusetra
gak ana gawe. Golek gawe. Gak ana perkara golek perkara wani ngalang-alangi. Galengga raja bakal bongkar pertapan harga samar. Olah enggal minggat saka papan kene. Wah, tak jotos merapat sirangan oman. Awas lo. Waduh, antep tangan oman. Abet tangan Anoman gliyeng. Ayo, tangi yo. Jare ngajak perang kok malah geledak. Isok tangi tagak. Isok tangi tagak. Aduh, ngeluman, ngelu. Sik. Wabot tangane Anoman. Tanding ngono. Dale Raja maju. Ya. Hei. Paco. Bundolo aku si maju. Sing hati-hati kakang ngomong. Wong adalah hati-hati kakang ngomong. Ana critane menungso kalah karo bedes. Aja makan sumbar. Buktekno ana wawan kene. Awas. Lo. Rakus. Ai lo. Pe. Paco. Lo. Lo. Tak jotos merapat sirangan omen. Jajalan sepiro anteping tanganing Daling Raja. Awas. Lah. Pecah siramu. Lah. Pak opo-opo parat. Lape. Lo. Paco. Digdaya pedes. Lope. Ai. Lope. Iki. Paco. Lope. Paco. No. Waduh, pecah siraku. Lo Paco pecah siraku. Paco. Lo. Lo Patia.
aku, mati aku. Ayo, maju. Aduh. Loh. Loh. Welah dalah. Gak kenek disangga enteng tandanging Anoman. Ya, Anoman. Kurang kebat nggon mlesan kecandak Galenggaraja sebetno Bantala melayang jiwamu lakon. Kakasen ngono jenenge. Hei. Wadyabala kabeh, wadyabala kabeh. Ngene lho. Nek wadyabala nom-nom ganteng-ganteng seneng. Gak ono wadyabala ngantuk, gak ono temenan. Semangat kabeh. Hei, wadyabala kabeh. Bawa gaman dewe-dewe. Maju bareng bongkar pertapan harga samar. Yo maju, maju, yo maju. Bela dalah. Alah dalah. Oi! Loh. Hei! Loh. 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 Hei! Maju bareng, yo maju bareng. Loh. Hai. Loh. Tak pelontos butut Manoman. Hei. Lapajo. Lopajo, hei. Lopajo. Hei, pape, lope, lope, hei, hei. Loh. Waduh pedes. Hai. Iki mbok jaluk Allah padha.
ana gawe golek gawe. Kanok perkara golek perkara. Iki dalaning patimu. Galenggara jepak. Iki sing mbok jaluk lepak. Kakang Noman. Dwi wicaksana. Ayo maju bareng. Sapa wani ganggu gawe pertapan harga samar. Bambang Wicaksana mungsuhe sing ngandhati. Ya Kakang. Awas. Ape. Lope. Iki pajo. Ape. Lope. Lopajo. Pajo.
Wadyabala. Negara Tunggul Malawa akeh sing mati ing plataran pertapan Harga Samar. Sebab gak kuat nandingi kridaning siswa pertapan Harga Samar.